beneran cedhak wong ayu ngombahi tengoke tak incenge eman-eman ora ana sing ngancani cedhaki yo tak takoni apa kowe wis ana sing duwe tak rewangi yo tak takoni sejatine aku tresno kowe ning kene wae saking tresnane jalukmu apa beneran cedhak wong ayu ngombahi tengoke tak incenge eman-eman ora ana sing ngancani apa kowe wis ana sing duwe tak rewangi ya tak takoni dik sejatine ana sing gandrung kowe ning kene wae mbok aja saking tresnane jalukmu apa